ing samangke anggennya pinanganten putri sesungkem dumateng pinanganten kakung. Wedi. Duh, Turakan sungkem kula, sungkem pangabekti kula niki kanca. Dumateng panjenengan. Mugi-mugi kanapi. Jangkrik. Iya ta Mas? Lah kok arep mbok perkosa? Mas Jo Kluthuk katuran minggah panggung tembange ala Dujo. Yuk dados Mas. rasane kaya ketipang daru lintang kamulya nipo ning dadaku sing lali wis eling karo aku gelem mulih gelem bali karo aku janur gunung rasaning guwa setahun ora rugi rino wengi gonku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane yo mak pelong jangan kuno ora rugi no matur suwun pancen kuwi sing tak suwun rasane yo mak rasane apa-apa Sekar Gedung Indonesia tiga neng stasiun balapan arep makan tasangon di gedang gedang kudu sayang aku nangis kowe malah Mas Suryono Pati Wilujeng Dalu Mbah Gilang Mbah Amir Wilujeng Dalu lungamu Alhamdulillah Mas Binto. Nggih. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wasyukurillah barakallah. Ridho lan hidayah tumurun wonten ing keluarga agung Bapak Lurah sak keluarga. Nggih. Mugi ndadosaken berkah lan barokah lumeber sakyaning para masyarakat wonten ing kromasan. Allahumma Amin. Masya Allah. Kula niki kaya-kaya petangan budi kalian Mbah Lurah. Sebabnya Mas. Ewa semanten saben beliaunya menika tindak wonten pundi kemawon kula niku selalu dipun kanthi ya Mas. Mesti diajak. Heeh. Dalu niki bertepatan nyinggaken wonten ing Bale Wisma wonten ing samudraning bebrayan keng putra kekalih Mas Muhammad kalian Mbak Eki leresipun ngoten nggih. Nggih, Mas Eki, Mbak Eki menika putra saking Bapak Kepala Desa. Nggih nggih, alhamdulillah. Mula Mbak Eki kalian keng garwa Mas Muhammad insyaallah anggenipun nuhoni wajibipun syariat ing agama. Betul. Lenggah wonten ing Bale Wisma insyaallah dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, bagya mulya tentrem lan tinata Allahumma. Amin. Selamat donya lan akhire. Saestu Mas, seneng dadi manten aja dadi manten kuwi dinggih seneng-seneng. Nah, nggih, mula dalu niki piyayi sakmenten kathahipun mboten kok wujudipun namung ming pengin golek hiburan mboten. Niki katitik keikhlasanipun para warga masyarakat Kromasan secara khusus secara umum tetanggi desa wonten ing Kabupaten Tulungagung menika nggih njurung ndedongak dhumateng Mbah Lurah sak keluarga Mas Binto. Niki mula
hidayahipun ngeten iki. Pinten-pinten dinten sampun gelar reramen kados ngeten iki. Nggih. Campur sari orkes ora ana mandeke njur penutupan tesik wayang kulit. Nggih. Niki yen didadekke dhuwit pun pirang atus yuta. Mongko ngunduhe temanten sik sok Rebo. Niku sok Rebo ya sik dirame-ramekke neh wayang kulit Mas Minto Darsono. Lah iya. Nggih, jajal. Lah, iki gembos sik enek ra, Mas? Gembos pun Bali, Pak. Lah ya ngumun lho. Wong jenenge bola-bali melu tanggapan lho. Kok iso lho rene iki ndak nggawa jarit iki lho. Sing salah dudu gembos. Lah sapa? Sampeyan wong ngono sik mbok jak. Lah aku kok ngurusi gembos iki bangkrah apa? Ngono kuwi ya kudune sesuk tetep dipertahankan. Oh, no. Nganti nyampil sarunge Pak Giono. Alhamdulillah, mula dalu niki kula kali Mas Kluthuk mboten ngirangi ras hormat Mas Ah, ah. Minto. Subasita sopan santun adat ketimuran, para sesepuh pinisepuh lenggah, para alim ulama lenggah, para tokoh masyarakat lenggah dan dipun rawuhi kala wau Bapak Wabub, Lah. Bapak Haji Baharudin. Nah, salah satu kekuatan ing antarane ulama umarok dadi siji. Niki Kuwi sing gawe jalan- Mbah Abu Mbahmu. Mbahmu. Oke, mula alhamdulillah menika Mbah Lurah sak garwanipun. Masyaallah. Kula lagi teka nuteng mburi petuan lek semi iso sume kaya ngono. Lek semi sing masak kalih bulik kemi. sing masak sapa? Lek semi kalih bulik kemi. Rawone enak apa ora? Rawone sedep, kluwake mantep, ya mek siji krupuke mlempem. Lho kegrujuk karo Lah yo duduh. ketek duduh to Mas, Ah, dadi iya. mlempem ngono. Mula Nggih. Mas Kluthuk iki nderek-nderek mangayu Bangga lho bangga melu lho. Nggih, nggih, Sapa nggih. nek ora karo awakmu ya. Alhamdulillah. Arep karo sapa neh coba Lah, saiki nggih, sapa matur neh? karo warga masyarakat Kromasan aja kalah karo adimu. Kromasan ini menjadi percontohan, Mas. Contohan Pak niki rumah Sejatosipun pangapunten. Kudu Mbak Lurah iya Loh. contoh. Gitu contoh, Mas. Contoh. Kromasan ini warga masyarakatnya yang guyup, rukun, bersatu padu, ada tongkat estafet keharmonisan dan kesejukan. Iki lho. Dadi Mbah Lurah ki mengajak masyarakatnya tenang. ngejak tentrem, Tenang. ngejak ayem. Mbak Lurah iku tenan, ora kaya Mbak Lurah sak Tulungagung iki lho sewu. Ora kaya Mbak Lurah Kromasan. Pripun? Dalam rangka meresmikan gazebo nanggap wayang lek Mbak Lurah Kromasan. Matane. Kok ngresmekne gazebo piye to? Wong kene iki wis genah nek dampar ke Prabon Lah utawa iya Kuwace. ngresmekne gazebo karo ndawke putra lan putrine. Gene ngerti to? Nyatane ing dalem menika sampun kelaksanan Pak Minto. Heeh. Kula seneng ya. Ora seneng kepiye Cobi? Sampeyan rada rono Mas, rada Sing rono. delok ning ndur gazebo lho. Nyapa? Kaya wong Pak Pikep kok kene. Kuwi iki jane Mbah Lurah ki pancen nggih fasilitas karo masyarakat ngono. Kuwi ketok sing beceke akeh lingguhe ning kono kuwi. Kok beceke oke ya pancen kuwi lenggahe khusus masyarakat umum kok iso. Nggih. Wis pokoke alhamdulillah Pak Minto. Heeh. Alhamdulillah ing dalem menika Kromasan menika Mbah Lurah ndapke putra lan putrine. Alhamdulillah. Niki nun sewu kula ya sok kala niku nun sewu ya banyol ya tutur-tutur. Mantene lanang ki lho. Muhammad leh grapyak kaya ngono kae. Asmi. Asmi. Dituturi sing apik Nggih, nggih, ben asmi. sukses le omah-omah ki Ngono, carane Mas, piye. ngono. Ngeten. Mbah Lurah mbok menawi aja meneh kok Mbah Lurah. Pak Mudin Kromasan iki kira-kira ora paham karo ramalan kuwi. Pak Mudin Kromasan ki Kira-kira ora paham. piyayine ki tawaduk lho. Tawaduk tapi nun sewu yen ade iki Ora apal karo ramalan kula, Pak. ya jelas lek Pak Mudin iki kan khusus iki babakan agama. Leres. Lek ramalan nomor awakmu Lah kok mesti. nomere nyapa to Pak Minto? Lah ramalan ki biasane nek warga utawa Tegese- akeh wong maku yo ngeramal bareng ngono. Tegese kok ngrawal bareng wong sampean ki ora tau tombok ngono lho. Titip. Titip tapi lah yo sithik sampean iki. Iya. Ngeten Pak Minto. Mbah Lurah. Mbah Lurah, Mbah Lurah lenggah. lenggah. Hmm. Mbah Mudin Piyayine pancen ora banyak bicara Mas Mbah Lurah ki. Diam. Tapi secara bukti otentik realitanya itu luar biasa. Diam. Tapi Mbah Lurah ki sing piantun sing saudarane pejabat sing saksoki Mbah Lurah. Pancene ngono, ngono lho. Ya sok ana sok ora dadi iki kadang Kowe iki contongmu ya mesti ada terus kok iso. dinamika kehidupan itu pasti ada. Ngono lho tak omong iki. Nuwun sewu nggih Pak. Miturut Nah. ramalanmu piye? Niki izin anu Mbah Lurah. Mbah Lurah mungkin tidak menyadari bahwasanya pada malam hari ini adalah hari yang spesial kanggo temanten kekarune. Masya Allah. Karo temanten karo Iya. temanten putri. Iya. Loh, spesialnya di mana? Spesialnya ngeten Pak Minto nuwun sewu. Heeh. Iki dinane apa?
Dinane iki Minggu. Minggu wetone Wetok pasarane. Minggu paing. Minggu kuwi 5, Paing paing 9. Songo. Jumlahe 5 karo 9 14. 14. Gambare 14 menika pesta. Sama kok nomor yang untuk Pak Minto. Kuwi lurah barang kok menuju apa pekat lho penyakit Iki masyarakat. ramalan iki. Angkane 5 karo 9 Jumlahe 14. Tanggale iki nek ora salah tanggal 12. 14 karo 12 14 karo 12 16. Gambare 26. Aku wis paham. Pengate kok nomor. ora 12 mu gambare jaran. Jaran nyeletak sampeyan. Ngene kudune ya. Yo ora apal Pak Minto ora tau tombok. Nggih ular-ular ning anak putu. Anak putu diular-ulari togel itu bisa men. Lho, lah kuwi kan menjanjikan lek umpama dia utang. Menjanjikan ki lek menang lek kalah jeleput. Sampan ki Anu Mas pangapunten. Niki bocah niki pun wening penggali. Nah, Mpun lerem pikirane. niki ki Pun ramalan. diracuni babakan sing perkara pekat penyakit masyarakat. Wis beda. Wah, Beda. benten. Wah, Kula sakniki tombok nomor ora tau. Ora Pak tau, Minto. Mas. Kula niku Syukur, ngawur syukur, jenengan niku. syukur, Sakniki kula alhamdulillah. JI. Sakniki Hah? kuwi apa padha wae jalure kok sing iso. langsung oleh ngono lho. Ngono. Lah meh lali neh Pak Minto iki malah. Jenengan Jumlahe 26. 26 bulane Oktober. Oktober ki wulan pira? 10. 10. 26 karo 10. 36. 36. Gambare Kenek sepeda hotel. Mas, Iya. aja ganggu. Iki bocah iki lagi ning Ah, iya. Ilmu lho Pak Minto ilmu. 36. Gambare apa, Mas? Beda. Jawa tos ya. Kok iki ketularan kae kok. 36 taune 2020. 2020 iki angkane 2025. Yen dijumlah 225 songo. Nggih. 36 karo songo 36 karo 9 petang puluh. 45. Niki lho, niki lek ora paham. 45. Mulane wis pas sengaja ora sengaja penyipun Bapak Lurah Kromasan ndhawuhke putra lan putrine dina ing weton iki jumlahe 45 ki saka tembung wong Jawa aja sampe lali papat kiblat 5 pancer. Masya Allah. Ya ampun, rupane kaya ucok bakal nih kaya. Penemumu wis apik lho. Tegese papat kiblat niku temanten kekarone Mbak Eki karo Mas Asmi yen jedaupan wis ketemu jodone aja sampe medhotke silaturahmi. Mas Asmi ya kudu srawung karo dulure Mbak Eki ya kudu srawung karo dulure Mas Asmi. Tegese etan kulon lor kidul ya kudu disabani. Papat kiblat 5 pancer ki wong tuwa dolan nara-nara ning tetep magluk ning gone wong tuamu. Macep ning kene. Ning kene Paribasan Mas Asmi iki manten anyar raja sedina ratu sewengi. Iya. Kok kingko turu sesuk tangi jam 12 awan ora sah kaget. Mbah Lurah ramuke nyeneni. mergo Mbak Lurah kuwi tresna karo sampean wis dianggep anake dhewe. Nah. Apa meneh asmane sampean ki Mas Muhammad Asmi Sapa kuwi? Mas Mas Muhammad As Ulul Ulul Asmi. Asmi. Iki namanya wis lafate wis lafat Islam. Padha Dadi karo Mas anakmu li jenengke. Nggih, nek anak kula pun gantos sakniki, Pak. Sapa? Eko Saitonirojim. Duduk kuwi ya, duduk kuwi. Tak minta. Aminono wong Eko aku dhewe kok. Iya. Plane aku ndek iki wedi anakku tak jenenge kuwi kok nuwakal tenan dibae. Lah iki lek mutresno karo Mbah Lurah kok iso. Mas Muhammad, ndi wonge? Oke. Sip. Kayak cah pondok ya. Loh, mula Berarti asmane Muhammad kuwi saka tembung Ya. nyuwun syafaat saka Kanjeng Ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas Ali. Sampeyan wis dhaup karo Mbak Eki. Sesuai dengan asmane jenengan sing berlafadzkan Islam. Nun sewu nggih. Dadi lho, Iki Mas. wis didhaupan. Dadi lho. Kowe Nyambut menok, gawe. kowe kenyak tuapuk lambimu lho. Isinku ya isine Mas Minto. Iya. Ngono. Iki nuturi manten lanang iki lho. Kowe iki ra pengalaman, aku iki pengalaman. Pengalamanmu sak pira? Awet no. Kowe dhuwur aku to. Dhuwur kowe kutakan. Ngono. Ora aku kuwi celelekan lho kowe iki. Dijak omong-omongan apik. Kan iki contoh. Ya. Iki lho nggo contoh. Iya. Ora ngengkel bae. Wis to bene. Tutur ya bene lek urung nglakoni kaya Mas Titik iki tutura alah. Lah, ora percaya lek sing nuturi iki, Bos. Lah iki lho. Tak jokke iki sing Lho sepuh. iya lho, realita. Sing tuwa sing njur kono Nah. lagi penguate. Boleh kita sebagai entertainment loh. Nuturi iki ya sing Apik Mas tak dukung. Asmi. Aja wis Mas Asmi mau ning jero kleru Mas Asma pundi ngono kuwi piye? Asman biasmu.
Ayo, ngono. Sampean lafate asmane wis berlafatkan Islam. Islam. Sampean ditemokne ini suatu nun sewu. Jodoh ki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Nah, gila. Engko yen tumindak nun sewu ya, tumindak ya. Sunah Rasul ki ibadah. Sunah Rasul ki ibadah. Ngerti apa ora? Paham ora? Sunah Rasul paham ora? Anu. Anu ngangge anu apa ki Iya. tanda isyarat. Oh iya. Iya. Isyarat-isyaratnya sing jelas ngono lho. Lah sing ngono kae lah Pak Minto nyapet to dadak isyarat berange wedi dah aku ya. Ya. Sampun saya anu tumindak ya ta. Awis kuwi mau lho ibadah ngono wae. Seneng oleh seneng ning aja gobras gabrus. Loh, Sampan kudu wudu dhisik. sik to goblas gabrus kaya kucing e rumangsamu. Lho kadang-kadang kan wong enek lagi seneng-senenge kan sak penake dhewe. Ning saya yakin bahwasanya Mas Muhammad Asmi iki insyaallah beliaunya akan nindakake apa sing dadi dawuh agama. Tuturana. Wudu dhisik. Wudu Pak Minto. Loh, suci lho Pak Minto. Mergo awake dhewe iki tumindak ngono kudu suci. Mergo sok ben ki yen duwe anak bisa dadi anak sing saleh lan salehah. Amin. Ngono lho. Ngono. Lek wis wudu, bojo ditari. Hah? Ditari sikno Pak. Piye? Sik to, Loh. si Mbak Eki Iya lho. tawani. Tawan awake dhewe njaluk. Mergo kadang-kadang awake dhewe lek njaluk wong wedok ora gelem kuwi jenenge wong wedok sing ora ikhlas. Kuwi dosa awake dhewe. Ning kudu padha ikhlas. Padha ikhlase. Weh, Kudu njaluk ning wedok, sing wedok. si sapa Asmi Asmi njaluk sing gone sing wedok Eki. nek muni. Yang Weh. Oh iya yo. yang Piye? ayah minta. Weh. Berarti Lho iya lho. bloko suto. Bloko no Pak kudu padha ikhlase. Gitu Pak Minto. Lek Padha karo awakmu lho ya. leres no, mungkin Ya. aku lagi ngoten. Kudu nyuwun sik ayah minta. Loh. Lek wis wong wedok nyauri, Nggih, Mas. oke Mas. Wah, Sampean aja langsung bergerak. bergerak. Ndonga dhisik Apik. Wong Jawa ki punya lidah yang basah. untuk baca Al-Fatihah. Biar sekali melangkah. Insyaallah oleh rezeki sing barokah. Ah iki. Yen wis kaya ngono arepe tumindak maos bismillahirrahmanirrahim. Kulhu pisan surat An-Nas 1 Al-Fatihah ping 1500. Ayat kursi ping 750. Al-Fatihah ping 1500. Sik, Mas. Mas lak kerinan. Kulhu kuwi ping Siji terus surat An-Nas 1 Al-Fatihah ping 1500. Tak jamin iso syariate pas. Eki keturun. Lah ya suwi ngono kok. Wis pokoke padha ikhlase. Kudu padha ikhlase mergo lek wong wedok disuwuni ikhlas, sing lanang nyuwun ya ikhlas, insyaallah keluargane dadi keluarga sing Saiki sakinah lek mawaddah ngene, warahmah. umpama wong lanang nari ibuke. Nggih, Bu, nyuwun. nyuwun. Terus Terus sing ibuke wedok, mangsuli. Alah mah, kewesel ngono Nah, piye? yen awake dhewe meksa niku dosa, Pak. Sing dosa Awake dhewe wong lanang. nyapa? Mergo wong wedok sik kesel. Nggih mboten? Wong wedok sik kesel aja dipeksa. Mergo wong lanang tuh juga harus menghormati harkat martabat Kuwi seorang wanita. kuwalik ndeng. Lek wis qabil tu nikah apapun yang terjadi, separah apapun, sekesel apapun, lek wong lanang njaluk kudu diwenehi kuwi ngibadah ganjaran cadungane jannah. Lek ra dilayani dilaknat karo malaikat. Kuwi lek kanggone sampean. Heh? Berarti iki dalang haus iki. Lah iki kok dalang haus. Iki gelem ra gelem nek sing wedok wis ngepleh-ngepleh panggah makan. Iki Lah wong iki ro wedhus mlaku waduh iki. mulai kok. Mulane mongi ku wedhus. Ora oleh, Pak. Yo itu boleh, tapi secara tidak langsung ade wong Jawa yo kudu bisa ngerti apa sing dadi karepe wong wedok. Kleru. Kleru. Nek- Mulane lek sik arep dikompil tu nikah arep di naib kae, kuwi kudu janji. Yang iki awake dhewe neng naiban. Diijabke karo Pak Naib. Kamu harus berjanji sewaktu-waktu saya minta harus dilayani. Kuwi tulisannya sing gedhi. Masa Engko lek pancen wong wedok nampik kuwi diduduhke iki lho. iki jane wara-warane sapa iki jane? Aku kok rumah saku ra bimbian ra enek ngono kuwi to, Pak. Tak ngono. Nyapa? Ki kok ketok lho. Nggih. Ketok lho. Pripun? Iki kurbane obat jamu kuat iki ya. Kowe iki ora kaya ngono Wong kuwi. jenenge ku yo kudu mboten lho, Pak. Nek diomongi Mbak Iki. ngene. Nalika mbiyen ning gone naib lak mesti ana sumpah prasetya. Bener, senajan to mbiyen paribasane enek mas kawin ning nun sewu. Saya itu berbicara realita. Anu, Asmi. Nun sewu nggih Pak Minto. Iki jujur Pak, kula niku lek mbanyol ya tapi saya itu berbicara yang realita. Iki edukasi. Nyata. Nyata. Aku ki rabi ki 15 tahun. Geger ora tau. Masya Allah. Berarti lemu
nggawa keluargamu ki anu Mas. Piye ya nek ngarani kolbune kuat kabeh. Ora jane. Lho ora tau geger kok. Aku diare bojoku kok. Lah kowe nyapa kok dadak wedi barang iki. Lah wong kono wedi karo bojone kok nuturi liyan. Boten. Tegese ngene. Tegese iki temanten kekarone iki aja rebut bener ning rebut salah. Nah, aja dadi pasangan sing kepo. Sok kala enek pasangan sing pengin roh HP-ne bojone. Ning kuwi aja. Mergo kowe kudu percaya karo bojomu. Insyaallah yen kowe percaya karo bojomu, ora buka HP-ne bojomu, kuwi dadi keluarga sing harmonis. Mergo apa? Sok kala itu yang menjadi derdah, yang menjadi permasalahan. Kuwi sok kala ora percaya karo bojomu, ora percaya karo pasanganmu. Nah iki lho contone iki. Aku HP iki gletak-gletek wis ora tau tak dokok ning ngendi tak delikke ndak. Ning bendina kuncine tak ganti. Ketoke mbiyen Ketoke sampean ki tipe dalang ya counter. nyapa kok dadak kuncine diganti. Timbang menimbulkan masalah lebih baik kita selalu ganti kunci. Aman. Sampean ki angel. Aman. Ngene, Pak Minto. Ngene. Jujur iki kaya kula Pak Minto. Terus? Kula niku HP ra tau tak kunci Pak Minto. Jujur demi Allah. HP kula ra tak kunci. Ning kula duwe HP sitok neh tak dekek jok mobil. Lah padha. Iki lho layakno konangan iki. Layakno kowe main belakang dengan istriku kowe. Kok iso? Harus. Kok iso? Main belakang itu penting, harus. Gila nih, giyeting kau tenan. Giyeting kau. Kaya telan HP-ne mbok kejok layakno niki wae entuk telepon Sik Mas. tote kok Mbah Lurah, Mbah kedek barang iki. Tau main belakang ora? Rugi. Tak mongi. Ngapa Mas? Ketok iki lho sewu. Pripun? Sing diceluk iki kleru. Pripun? Ketok iki dalang kali wungu ketok iki. Giyeting ya. Lah nyapa to? Jenengan niku kaya Main belakang iki yang tidak sehat. Oh betul. Ngono lho. Oh, ya sehat katanya. Secara politik tidak sehat. ngono Sehat. lho. Jujur menghancurkan. Nah itu. Jadi yang dimaksud Mas Minto, Lho. main belakang itu orang yang tidak sehat. Berkhianat. Nah, sing apik dalam ketransparanan, dalam kejujuran itu mutlak yang dari depan. Lah ndak transparan aku ya mah. Kuwi neh lho. Transparan itu terbuka. Jujur. Ya jujur, transparan, terbuka. Nah, nek ora dibuka, Ora marem. Giyeting nih. tenan kok. Aku greget. Iki cara ngene lho aku Asine sing. dadi wargane mbiyen. Ora tak pilih kok. Heh? Iki nom-nomane mesti celintisan iki kok. Sapa sing ngomong? Lho, panjenengan no. Lah iya. Berarti ya tenan, mbok ditulan Mbah Lurah menika kromasan. Mbah Lurah Kromasan. Nyenengke kok. Antenge kaya ngono. Anteng, Mas. Alime kaya ngono. Wah tenan nek Mbah Lurah Kromasan tenan jujur, anteng, alim, sangkek primpene. Bah, iki malah ngedu iki sik. Bulurah lenggah lho niki. Bulurah lenggah lho. Bulurah niku sinten mawon dipun salami. Loh, Dipun salami Mas, ora bedak-bedak. Aku ki wis saged maca lho lurah sak kecamatan Ngunut ki sing jujur endi, sing alus, sing endi, sing alim endi. Aku ki ngerti kabeh. Sing paling jujur lurah Ngunut ki mung loro. Sepundi? Kedek karo Sanjun. Jujur niku. Jujur, alim. Jujur, berarti tak mongi. Ngakoni dek. Ngakoni piye? Ngakoni nek ra jujur karo bojone. Berarti jenengan yo betik berarti. Kok iso? Berarti panjenengan yo ora tau jujur. Sapa omong aku lek ra jujur ibuke nesu kok. Loh, lah wau. Hah? Jarene wong lurah sak kecamatan ngono sing jujur loro. Mas Mbah Kedek karo Mbah Saju. Heeh. Berarti lah jenengan melu sing Aku apa wilayah Ngunut? Saya kan wilayah Rejo Tangan. Iki wilayah Ngunut, lah Rejo Tangan sing marai. Ngono. Dadi iki sing provokasi rono, ngono lho. Kowe ora sembrono. Pangapunten, Pak. Apik elek kuwi gumantung saka awake dhewe. Wong kuwi sok kala nyawangi awake dhewe apik, ning penompone wong liya urung tentu yen apik. Wis penake ngene Mas, lek pengen eruh elekmu, teko wong sing ra seneng karo awakmu. Lek pengen eruh apikmu, teko wong sing seneng karo awakmu. Wis titik. Apik elek ora kudu digoleki. Nah, Ning kudu diintrospeksi diri. Kaya ndene manten. Manten ki nek saiki kaya api-api kok. Ning nek kudu iso nata mengendalikan diri. Itu masa-masa dalam berumah tangga itu butuh proses. Ngono lho. Mula nyapa kok manten ki mesti sakral. Kowe lak ra tau to ana manten didelehke gerdu lak ra tau to. Manten mesti sakral didelehke. enak mantan deleh gerdu enak enek iki. iki mbiyen digerebek. Awakmu ketangkep to we? Langsung dijabke ning gerdu. Eleh wong ya ngenteni sampean to aku asline. Lah iya wong loro. Kowe ra ngerti.
iki pangapunten, Pak. Dadi secara hukum Jawa, mula wong Jawa ngepake jawane, manten ki ora ninggalke janur. Arep ning ndi nggone mesti manten ora ninggalke janur. Sebab menapa? Nek wis titikane ana janur kuwi berarti ana titikane wong duwe gawe. Nah, janur menungso ki jane awitane saka nur. Cahya. Heeh. Nah, nur kuwi cahya, jan kuwi janjane. Mula manusia itu semuanya mendapatkan cahya. Gari awake dhewe leh ngobati kepiye. Mula janure lak mesti digawe ngeten iki. Dieto-eto kados rante. Rante iki apa? Ki dieto-eto kaya rante ngene iki. Rante kuwi tegese silaturahmi. Jenenge menungso kang urip ning alam donya aja sampe medhotke silaturahmi, mergo silaturahmi kuwi padha karo nyedhake rejeki. Enek meneh janure nalika temu, kuwi iso diarani kembar mayang. Kembar mayang ki lek wis bebarengan urip kekarune kudu mayang ki madhep manembah nindakake sembahyang. Nah gene ngono lho sing tastes, kembar mayang ki lak mesti rena-rena. Ana wujute kupat. Kupat ki ngaku lepat, temanten kakung ya ngaku lepat, temanten putri ya ngaku lepat. Tutup-tutuplah lembaran yang lama. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Ora liyaning kupat mesti ana lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet. Jangan sampai pasangan itu membuka aib rumah tangga masing-masing. Iki lho Mas, niki cetok. Tur meneh sik ana sajene barang. Lek didhawuhke kae ana sajene kuwi buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Tegese yen mlebu Mbak Eki mlebu ning atine Mas Asmi kudu dikencengne Mas Asmi semono uga tresnane ya kudu dikencengne mlebu ning atine Mbak Eki. Buceng tumes Mlebune kenceng metu kudu lemes. Tegese metu kudu lemes, dilemeske penggalihe, dilemeske pikirane. Luwes rawunge. Luwes rawunge kudu sabar, sabar kuwi subur, ora sabar mlebu kubur. Alhamdulillah niki lho Pak. Dadi tatas titis tetese kepenak. Kula lek jelasne ngeten niku kene iki suruh tengah awet. Mengko dibablaske lek pitutur luhur kagem temanten ya. Iki diselingi lagu dhisik. Hitungane wong Jawa nggih tetep kudune hiburane, Pak. Oh ngaten. Wong nu nek sepaneng terus ora kepenak. Tenan aku lek sepaneng nu yo malah kaya wong stres. Aku ndang golek kanca yo nyanti golek hiburan ngono. Kok ngono neh mesti yeting aku. Lah timbang stres. Stres iki kembange wong lara lho. Lara iki kembange wong mati lho. Apa pengen kowe mati nom? Kula nek mati mboten pengen nek ajeng jenengan slip monggo. Hah? Lek kuwi ra mungkin diselip, mergo diselip koyo gabah ngono. Mangsane. Ya, Dok. Kaya ngapa? Iki kagem para sepuh sik diaturke mligi kagem Bapak Markam. Sing pundi. Iki ngersake kacu kuning iki mau ngecak pesen. Napa? Kacu kuning. Kacu kuning. Bal dicetik. Kacu ndeng. Yo digarap seragenan. Sinten sing nembang sinten? Saka Mbak Diah, Mbak Lilis, Mbak Luki karo Mbak Punjung. Jajak sepotmu jajak. Mas, sepotmu coba kene. Ya. Sawo, ayo celok aten. Iki pundutane Bapak Markam diaturke. Bocah sakmene iki senengane kacu. Ngono. Kacu kuning iki pas. Ya. Lho iki jelas to. Mikmu rada didekene lho. Ya. Pak, kowe aku lek ketemu iki aku mau rabiar saiki aku. Lah napa, Mas? Kukune dawa-dawa. Kukune dawa iki mesti bocah iki lumuh ra gelem masak, ra gelem mbah-mbah. Eman-eman. Mergo leh ngeman kuku-kukune leh apik. Iki. Kalih Mbak Elis, Mbak. Iki aku yo gak. Awake keputihan iki. Piye to, Mas? Iki lek metu mesti gak seneng. Isine ning jero omah ra gelem blonjo cah iki. Pedireng. Ya, iki. Ngenang ngene rek. Iki ra ireng ra putih. Gak seneng aku. Lah ngopo, Mas? Anu rambutnya iki bocah iki hidepe dengkeng iki. Lah kepiye? Iki bocah iki nun sewu. Kala iki bocah iki seneng nyawang wong lanang sing luwih ganteng timbang bojone. Peh. Kenean ki. Ngene iki. Ngono kuwi sumum aku.
Sing kene iki man iki ora gelem nyambut gawe nglintuh. Nglintuh. Iki wegah kenek panas mergo gireng. Iki nek nyawang luwih nyenengke wong liya timbang bojone. Iki mesti setia. Gak sip iki. Lho pripun? Bathuke nonong. Lah wong wedok nonong pra ya apik to. Bathuke nonong ki mesti nun sewu mek ning omah tok ora gelem mikir apa-apa sing mikir wong lanang. Loh. Ngono iki. Kowe iki apa-apa kok mbok? Alah apal aku ngene iki. Loh, lah nek iki loro iki. Wis gak tak rabi ngene iki ya. Lah terus? Iki mesti terjik panganane ngene iki. Wah. Iki lek ra nun sewu iki lek ra daging moh iki. Lho. Kowe iki kok paham to? Boros. Masyaallah. Kowe iki kulino ngerti urusane wong wedok loro iki jajal. Alah kuwi malah ngentek-ngenteki wong lanang kuwi. Loh. Loro iki Ragate akeh dulu to, rupane ayu-ayu resik-resik. Iki nun sewu dhuwit blonjo sak kolon entek ditukokne skincare. Loh. Iki sitok iki kaya Lah, lek iki jos aku iki cocok. Lah. pojok kuwi. dhewe wis Iya seneng. aku cocok. Iki sembarang doyan. Mbok makani lodeh ya gelem, sambel bawang ya gelem, uler Hongkong ya gelem iki. Rumangsamu ya murai batu wae kok iso. Oh, Ya, kaya ngapa? Berisik. Tembange pundutan saka Bapak Markam kacu kuning cara seragenan dados. Saiki ora lali rusai awakku iki amarga mikir nyata keras nanti Sak tembang menang, tembange kedanan digarap nganggo tulung agungan. kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih nyanding rene isih tak gawa ra bisa nadyan mung sedelo Kacu kuning dadi pepeling. Kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih nyanding berat mrene isih tak gawa ra bisa
Lilis Eva karo Mbak Hani Kusuma Beksan karo Mas Wujo berpasangan Sapa sing ora kedanan mripate blala-blala gawe yawe kegeger rasa atiku yen nanyawang esem lan guyumu sayangi anakku loro wis rada ugi katur Mas Sutekno Mbacem Ponggok Kabupaten Blitar neng kene iki Mas Nggih. awake dhewe nuruti penggemar utawa pecinta wayang kulit Nggih. dadi kabeh mau digawe rata sing tegese sing sepuh ya keturutan sing enom ya keduman Leresipun antawisipun wonten lagon, lucon, lajeng lakon. niku ora Nggih. ngerti Leres. Masmu ora ngerti lagon Lagon, lucon, lakon. Kuwi ra mudeng. Lek lagon ngertos lakon lucon niku rada. Lucon ki ya kaya awake dhewe engko nek bar bali rampung njur nemoni Mbah Lurah badhe nyuwun artol lelucon. Kuwi lelucon ngono. Nuwun sewu, Mbah Lurah, gandeng sampun rampung lek kula nyambut damel wonten ngriki. Nggih. Niki lajeng kados pundi le Mari. arta lelucon kula. ngoten. Engko aja nganti kleru, engko aja dik becekan diweke. Ambleset to niku ngoten. Dibablaske ya, Mas. Siap, ngoten. Iki ana pundutan sangka ingkang menggugati jenengan didamel ken damel pragmenan ora ketang mung 2 menit. Ayo pramen ki sing jumbo kalih ngen pahargyan dalu menika, Mas. Ngoten. Nganu mawon dicuplekke leh prosesi temu manten. Nah, prosesi temu manten jur lari nem-nem sing ora ngerti ben dunung. Oh, ben dunung. Cara wong dadi manten ki kemasane kudu kaya ngene, nganggo adat Jawa ki ngene. Nika sawetawis ngampil MC-nipun anu Jalaluddin MC Beken. Ngoten. Anu Mas, calon bojomu cepake sik, calon bojomu. Nah, Sing calon bojomu. benar. Ah aja iki, iki yo sik kenomen. Kenomen dadi ibu ra wangun. Lho iki ra cocok iki. Soale nggon weton beda, nggon weton. Delok anu wae sing ngene. Nggih percontohan ya. Sing iki sik njajal nggih percontohan. Nah. Kene, Nduk. Kuwi ibune temanten. Niki ben bojone niki. Oh, bojone. Kok ibuke. Wah. Kaya gerdu.
Wong wedok kuwi nek nggon ayem pikire, tentrem nggon atine iki ngene iki, sumeleh. Wong sing semeleh iki Iki kaya malah rencanane karo Mbak Lurah Kromasan ora oleh mulih pipit iki. Lah damel napa? Arepe nggo kentongan beli desa. Ayo tutuke nyilih tekmu kuwi. diarani wong wadon sing gelem semeleh tegese mbalung suwal ki kaya Mbak Pipit. Capi. Mas Luduk saking rika. bojoku sing ndi? Bojomu iki kowe kok nggo buntut barang ki apa to nduk ki? Wis mangsane. Wah, godi men. Kowe milih iki apa milih lek semi? Lek semi nyepak kono kae. Kono rada rono lho. Wah, Tak godi. temokne sik kok iso. Godi bojoku. Iringane napa Mas? Iringane anu. Ajenge panggih to niki. Nggih. Iringanipun anu. Iringane anu Apa Mas? Sing Sing penak apa? iringane papala. Papala. Kok papalan mbahmu iki kok iso. Ya sakral no. Nyuwun sayaning para tamu ingkang dadi kinurmatan. Wah, bojoku. Ing samangke sampun titiwan ciangginipun adicara panggih pinanganten. Ing samangke Godi. kadheraken para pira pradonga kanthi ngungelaken nggih menika kodhok orek. Nah, ini tenanan. Wah, sakral. Dumateng para bapak saha ibu ingkang dadi kinurmatan. Ing samangke panggihipun pinanganten kekalih sampun kawis turu. Cih punika jengkaripun pinanganten putri ingkang sampun mijil saking Gunung Bulu. Weton genggek, Mas. Kok kono ki lak ya enek desane Bulu Rejo lak enek to. Tak kira lek Ing samangke temanten putri ingkang mijil saking Bulu Rejo pikantuk pinanganten ingkang mijil saking Kaliwungu. Ya, aku tukang nambang. Lah iya. Kono kene padha wae kok iso. Sampun tumapahe adicara pinanganten kekalih anggen nyo. Dedaupan sineksenan sayaning para tamu ingkang dadi kinurmatan. Agriya tumapaipun adicara pinanganten kekalih. Bojoku kena stroke. Mlakumu ya sing apik, manten ki sing apik, ora Sing ngono. halus. Mas aku lali. Lah aku biyen digrebek kok, Mas. Ora ngene iki kok. Ya sak grebeg-grebeg kok iki nggon prosesi tenanan kok iso. Piye? Pinanganten kekalih kapanggihaken wonten ing dinten Minggu Akad. Ya. Minggu ki Minggu akad. Akad ya. Wah, bleset. Iki lho kaken kumpul Jalaluddin. Ora sik. Ing samangke pinanganten kekalih dipun panggihaken wonten ing dinten Minggu Pahing. Donga pangestu dumateng para sesepuh pinisepuh para alim ulama. Tumapak ing adicara pepanggihan pinanganten. Ing samangke reronceng adicara panggih manten wonten ing dalu punika. Nggih punika awiwiti balang-balangan suruh. Ayo ndang balangno. Balangno, ndang balangno. Hei. Balang ki yo balang. Gantalan nyapu kok balang helm. Nyapu tuh bocah-bocah ki. Lah apa sih dhek balang? Gawa gegeman. Gawa gegeman sih. Enake kuwi yo, Mas. Golek gegeman. Gegemanmu apa? Sertifikat apa BPKB? Ngono. Ki gegemane nyo iki. Nah, wah, Ben merempel kudune. Gua aku. cilik ae. Kuwi gegeden. Tak bialang ben minggat golek sing ayu. Iki nggih njagani iki lho kok iso. Ayo. Ing samangke tumapaking adicara kawiwitan J punika. Temanten kekalih balang. Iki lho Mas, gantale iki lho Mas. Gantale iki. Balang-balangan suruh. Ya, balang sik aku. Ini. Betul ini. Nah, Op. Kaya dilebokne lho ngono iki. wong balang dadak golek blowokan nyabut. Balang kenekno ngene lho. Lah tak kenekne. Menapa to pedinipun gantalan suruh kesusu sak kepingin anggone weruh. Weruh keluarganing pinanganten putri lan ugi weruh keluargane pinanganten kakung. Ing samangke sampun adicara balang-balangan suruh inggih punika kapratitesaken Ugi balang-balangan gendu. adicara sesungkeman. Lah, bocah mudhuk.
Sing sungkem ki sing wedok ki lho, sik. Lemu ra iso ndodok. Iso Sungkem sing ya. wedok. Ya ndodok. Iso ya. Lah kok Bahaya. ndodok ya gawe aturan Mas Pak pyoh ngono ku lah ya. Lah kulino. Ndodok ki yo ngene lho, kowe iki jan mau wis kadung adicara sungkem ki lho, ngene plek. Lenggahe alon-alon, plek. Njur ning ngarepe dimatke. Nah, terus Opo iki? Kowe iki aku ae. ya arepe nyanyi. Terus langsung ngaturke kabekten. Ayo. Ing samangke adicara sesungkeman pinanganten putri. Nyuwun nidi pangestu. Bojoku gede sekok. Ngono. Ah terus muni Pit. Opo kuwi? Opo iki? Alah, rasa mbok teroke. Lah jere kon muni ngono. Muli piye? Muli piye? Opo iki? Manui. Dua tas kene. Ing samangke anggennya pinanganten putri sesungkem dumateng pinanganten kakung. Kau wedi. Duh, Turakan sungkem kula, sungkem pangabekti kula iki kanca. Dumateng Pokoke- panjenengan. Se. Mugi-mugi kanapi. Jangkrik. Nah. Sekolah. Kale. Iya ta, Mas? Iya ta, Mas? Lah kok arep mbok perkosa? udah wayahe. Kowe iki wis sungkem tok ngene lho, kok iso. Lah jere Kita kan sungkem. Tep penasaran karo tek. Ayo kene. Jajal. Penasaran karo. Sing. Yo maju disungkemi. Iya lho. Ing samangke pinanganten putri wonten saandhapipun pinanganten kakung. Duh Kang Mas. Duh Kang Mas. Opo kuwi? Sungkem bekti kula katur kagem panjenengan Kang Mas. Sungkem. Mbok Bekti kula. dol-dol nek. Wis ta meneng kono lho. Ndang to. Mugi ya saged tinampi Mugi ya saged tinampi. bekti kula kagem panjenengan. Ya. Bekti kula kagem panjenengan Kang Mas. Tak tampa, Nduk. Muga-muga kowe bisa tresna marang pun Kakang. Belit-lit nge. Ing samangke pinanganten putri anggandeng asta sesarengan lumampah tindak sak pecak nuju mangkang suku Kedeping Netra kalarapaken wonten ing damparing keprabon. Lah kok temanten lanang matane picek kuwi nyapa kok dadak Lah tuntun gandeng ngono diseret ngene yo digandeng ngono Kuwi lho dimarahi. ora kok ora Gandeng ngene iki lho. gandeng Ngene. ngono. Ayo, sapa ki? Lis. Sapa ki? Ajeng teng pundi Mas? Alah, ajeng ngedol anak cempeni le. Kok jadak tekoki barang. Kene. Tak Loh, pikir lek Mas Kluthuk ajeng ngawinke kebo. Mbak Esi tak nih, Mbak Esi. Saya sembarang kene ta, kunjung kok kuwi kono. Ing samangke menanganten kekalih kalarapan kowe damparing keprabon. Tumuju wonten ing Pawiwan Agung Handum Katresnan. Sowan wonten Kanjeng Rama. Tuwin Kanjeng Ibu. Sak berkatyaning para keluarga agung ingkang saking Bulurejo. Nggih. Sarimbit kalian keluarga saking Kaliwungu. Anggenipun ngabekti dhateng Kanjeng Ngasu. Kok Kanjeng Asu iki kok iso. Iya ting Kanjeng ya. Rama kok Iki iso. manten tenan lho. Ya. Ing samangke temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Padyalon gamelane. Duh Kanjeng Rama. Apa iki? Kayak ku wis enek kok tak. Nah, nek pake yo. Teh pae lha apik. Apik matane. Bapake mbok iso. Nek pake pancen nabi iki bar dicet. Ndak maksudnya jari lho Mas. Kok nggone bapake nek andeng-andeng yo apik. Ayo, sing tenanan ki dipirsani bapak-bapak iso. Ing samangke pinanganten putri nyuwun nidi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Duh Rama. Piye, Nduk?
Kula nyuwun pangestu dumateng panjenengan. Anggenipun kula bebrayan saged to. Le, Tuk. Dalem, Pak. Bojomu kan mundur, Le. Napa, Pak? Iki nggone bapak sinyale lagi apik. Kon mundur. Kleru neh. Ya kemajon no, kok iso. Kok muluk ora. Aja ngono keri. Jan iki wong apa unta bodine. Iki kita ndon banyu. Ayo kowe dinteni. Mugi-mugi saged to langgeng. Iya. Ndak pangistoni ya, Nduk. Kowe siji-sijine anakku sing ndak tresnani muga-muga kuwatno atimu, selehno pikirmu, matepno tresnamu marang garwamu. Muga-muga bisa atut runtut renungan kaki lan ini kang jinangkung ya Cahyu. Injih Rama. Ing samangke sampun paripurna anggenipun nyuwun dipangestu pinanganten kekalih nyuwun Kanjeng. Kanjeng. Nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Tumapaing adicara lukar gemantos ing samangke temanten kakus nyuwun pangestu. Jumbleng. Temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Oh tak jiyecek tenan mengko. Wis nek kono wae kok iso. Ning karo ibuke dhewe nyapa to jane iki. Lah sak ibu-ibu iki nggon tata krama digawe. Bu, nyuwun donga pangestu. Muga-muga anggen kula rabi kalih diajeng gas 3 gram 3 kilo. Muga-muga awet ya, Bu. Ya Le, tak pangestoni. Muga-muga awet anggenmu bebrayan. Amin amin, Bu. Nggih. Ing samangke temanten kakung lukar gumantos papan ingkang dipun lenggahi. Temanten putri kadherekaken nyuwun pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu. Piye, Nduk? Kula nyuwun pangestu panjenengan, Bu. Iya, Nduk, tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenipun kula rabi kalian batang niki saged to Yatang gundulmu. saged to langgeng nggih, Bu. Iya, Nduk, tak dongakne iso sukses sugih ya, Nduk. Amin. Nek ra iso sugih, bojomu lebokno pesugihan ya, Nduk. Injih, Ibu sendika dawuh, Ibu. Ya, Ibu. kala-kala kuwata ya, Nduk. Ibu biadab. Ing samangke para jululadi hang laras ngedalaken kopi kalian teh. Sinambi ngedalaken dedaran inggih wujudipun rawon nyarengi temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Nangis anakmu nangis. Terharu, Pak. Ya apa? Kok nangis ngopo Le? Wis aja dadak nangis. Aja dadak nangis. Saking bahagiane iki, Aja Pak. nangis. Kok cai kesenengan. Toh minta. Kalau gitu sana. Sampai nyapa nangis. Sing nangis iku, Dik. Lho, trenyo wong kono ki. Trenyo to nyawang manten kaya ngono ki trenyo. Wakil kok iso. Ing samangke kene lho. Ing samangke temanten kakung ini dipangestu. Kula nyuwun donga pangestu. Balik nangis mergo ditinggal minggal bojone. Ya, sabar ya, sabar. Bapak. Hei. Buke, dudutan anakmu. Piye to Le kok kaya ngono iki, Le? Le, iki ulek-ulek ibumu Le.
Kok iso mboke piye le? Tunggu pangestu mugi-mugi kula awet, Pak. Tak pangestoni ya le. Kon ngandung bebrayan muga-muga ora ana bebaya apa wae. Tresnane bapak kaya tresnamu marang garwamu ya le. Nah, diterokne kuwi pake ngono ki. Yen menawa kowe sedih, bojo-bojo bocah sedih ning jakan seneng ya. Ya. Nyapa nggonku mbokmu? Kene tak dilat. Kowe kudu sabar ya. Pak. Aja nganti kowe lali garwa sigarane nyawa. Wanita wani ditotole. Anak kutuk joglutuk. Kowe kok beneran dina iki seneng ati. Piye rasamu? Bapak Retno kaya seneng. Pirang-pirang dina. Iki bojomu aja mbok sia-sia. Kaya piye kuwi yo garwa. Ibu nimbalin jenengan, Pak. Endi? Ya, ya apa Kanjeng. Ndasmu wis. Lah wong diwarai ape lho wing rusak-rusaki keliran kok iso. Nah, iki dibablaske gandeng wis temantenan padha senenge. Suka-suka. Nah, suka-suka tembange tambal ban. Nah. Nah. Loh, Hubungane apa? Lho, Hubungane apa? lho nyambut gawe wis bebrayan kok. Wong manten seneng-seneng kok terus tambal ban. Mantene wedok amen bocor ae. ing samangke temanten kekalih dipun lenggahken wonten dampar keprabon lajeng dipun lipur kanthi campur sari sekar gadung ungelanipun nggih menika tambal ban. Ngono lho. Sing nyarne aku. Ya setidaknya tuh pertemuan apa-apa. Lho kok hubungannya manten karo tambal ban? Mergo kowe kaya ban lah kae bojomu kaya dongkrak. Gondong lak cengelmu. Ing samangke Kanjeng. Wes. Matur nuwun sanget. Jan. Menika sampun katur wonten pundutan kula wacane riyin Monggo, Mas nderek. Lidik nggih saking Pak Giono request Klinci Ucul monggo wau sampun dipun aturaken selamat kagem Pak Lurah sekeluarga dan pengantin berdua ingkang diganteni tembang. Uga ana sangka panjenenganipun bakule sate gaya baru. Assalamualaikum Pak Dalang. Saking kula Makyem bakul sate gaya baru Kromasan. Nyuwun lagu Slendang Sutra Kuning matur sembah nuwun. Diaturke sisan ya Mas. Nderek panjenengan larasipun tetep wonten slendro. Ya, heeh. Yo Slendang Sutra Kuning sing jumeneng piantun 3. Kaya apa? Yuk ngadeg wong ayu dados yo. Ayo no. Iya. Yo Dek Punjung. Luki. Nek ndopin. Satu tembang Slendang Sutra Kuning. Ugi katur Bapak Kades Jati Mulya Mbah Sugiono wilujeng dalu nyimak saking dalem Jati Mulya.
Mulya Bapak Sugiono Mbah Lurah ing Kecamatan Suwiri. Mboten kesupen katur dumateng penanipun Bapak Kades Mulu Bledek Bindo Magetan Jawa Timur. Wilujeng dalu Mbah Lurah. Menika Slendang Sutra kuning sampun katur pundutan saking bakule sate ingkang wonten Kromasan. Leres. Lagi krungu. Lajeng pundutane Bapak Sugiono Mas sing kagungan Java. Menika melayani bubut tunggak lan sanes-sanesipun menika nglenggah wonten ing Sumbringin Kulon ngunut Tulungagung. Bakal bubur. Sing bubuti tunggak nganggo apa iki? Alat. Zaman sak menika ndamel mesin. Iya. Menika saged berhubungan kalian Pak Giyono ingkang wonten Sumbringin. Sing kula seneng niku lho Bu sinten wau? Bakul sate sinten? Buyem. Buyem iki bakul sate gaya baru. Kok saged, Mas? Sing biasane nyuntuki kenceng to buyem iki digawe mengkak-mengkok ya. Lah kok gaya baru. Heeh. Gantinan Mas iki pundutane Pak Giyono tak pasrahke panjenengan. Siap. Lagu saking Dujo kaya ngapa? Menika kalian nggih. Kula tak titip tembang-tembang terbaru. Nggondeli Tresno. Ya. Tapi Nggondeli Tresno nggih, siap. Nadane apa iki? Dadi Nggondeli Tresno tegese Mas Asmi kalian Mbak Eki tetep tresnane digondeli. Saderenge kula nggih titip lagu kula anu pelok 6. Oh anu. Bes. Anu dadi digawe ke anu ya Mas. Ya. Teglak ya. Bes. 6. Bukane saking Kendang coba. Oh, saking Ketipo. Iki nggih anu. Kula ndamel lagu kalih Mas Oh, itu. ya. Lagu pitutur, Pak. Ya. Nggih. Coba dicake Mas Putut. Saramban. Saramban. Saramban terus mengki lagi ngene. Ya. Coba tublak ya. 6 sembarang.
bunga aja gampang mesucu kudu mesem guyang guyu kabeh perkara ana solusine aja digedhekne emosine Sama. jatahe manungsa wis diatur sing kuwasa aja gege mangsa sing penting budidaya ngarep tetungga dateng kang kuwasa mugi-mugi penjalukmu enggak dikabulna jarene Panjawa alon-alon lakon gremat-gremet watale slamet sing becik titik sing ala ketara mula aja padha tumindak culika mula aja karo tangga mula ayo urip samadya Iki, Pak. Besok kita ketemu di Batu atau di Tuban Atau kali di Penjenengan, Surabaya, di atau di Surabaya. Surabaya di Ha. ITS ini kita garap. Ya. Gendinge Ah. teng larasipun pelok 6. Ya. Judule Sakmadya. Tanggal 17 Nggih. Balai Kota Batu Nggih. lajeng. Ngeten to, kalian jenengan to niku. Ya. Wah, aku ra petung karo awakmu aku. Aku lek lho, aku karo petung karo panitia ben untuk gedhi yo. Heeh. Pelangmu. Oh Mas Minto yo gedhi. Lah Pak Petung kan ngendikan ora petung karo aku, pancen aku petung karo panitia kono. Ayo takon petung dhewe, mau aku darani ku Mbati. Padahal yo sithik. Ah iya. Njero tanggal 15 ketemu ana ing ITS Surabaya. Selawe, selawe. Tanggal selawe. Lah iya tanggal selawe. Ah. Aku muni tanggal piro? 15 di Awakmu nu sing muni. jenengan lho. Tanggal piro? 15. Lah iya awakmu sing muni. Lah niki lagune sing bocah nom-noman. Ah, ya, Japi, kaya apa? Japi nggih. Iya. Ya. Sekedar woro-woro Mas Ya, nggih. nggih. Kagem warga masyarakat Tulungagung dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Tulungagung. Iya, iya, iya. Niku kolaborasi kula Mas Sun Gondrong kan Mas Eko Prisdianto wonten pendopo Kongas Arum Tulungagung tanggalipun 20 November. Itu hari jadi Kabupaten Hari Tulungagung. Jadi Kabupaten Tulungagung. Nanti dalang-dalang sekabupaten Tulungagung dipun Kelompok diaraken, mergo dikelompokne klek sekelompok dibong. maksudnya ki Dibakar semangatnya Memang. agar tidak ada diskriminasi, tidak ada gap antara satu dengan yang lain. Betul. Kemarin usul dawuh dari Bapak Bupati Bapak Ya. Haji Gatot Sunu, Mm-mm. kita harus membawa generasi milenial dan membawa budaya lokal, mengangkat dalang-dalang lokal Betul. untuk memprioritaskan mengemban amanah budaya Tulungagung. Tepuk tangan untuk Satu-satunya Kabupaten Tulungagung. bupati Oke. yang peduli dengan seniman Oke, lokal alhamdulillah. tanggal 20 November 1 clear 3 dalang. Oh. Nah, 3 dalang pelawake 2 grup, Duojo sama Gembos. Gembos Awelo. Duojo sama Percil JR. iya. Nah, ngoten. Ya Mas, kanca-kanca yo Cobi. Kuwi tenan apa ora? Mas Klidik, Mas Ya, Bu. Duduk Siap, ngemuti menika Siap. pundhutanipun lampan purba Nggih, kagem nggih. menika Ngoten. dawa sanget. Saestu, Pak. Panjenengan saged lumengser Nggih. lajeng matur dhateng Kang Mangku Gati. Nggih. Bibaripun panjenengan mandhap satu tembang sinden songo ngadeg kabeh metle wit pralayar nganti gambang suling. Siap. Nah. Ing baku dalu menika mboten kok beliaunya Mbah Lurah pamer mboten, sombong nggih mboten, nanging prinsipipun beliau berbagi kebahagiaan, Betul. bersedekah sesama umat. Dawuh Insya leres. Allah sedekahipun beliau ngentekke ragat golek nikmat, insya Allah selamat dunia akhirat, sedaya keluarga pinanggih manfaat. Ing dalu menika kula lan panjenengan karomah hidayahipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sembah nuwun nggih Mas. Siap, Nggih. Mbok bilih wonten Mboten- waktu ngatur nyuwun pangapunten. Sami-sami. Kula kalian Mas insyaallah nderek nempil kamardikan wonten ing pakliran panjenengan. Nggih. Mboten dadosaken
kuciwaning penggalih Nggih. kepara ndadosaken renaning penggalih Balun. mila tembunge sego kupat sego liwet Betul, ora liwat liwat andum andum. Amin, amin, slamet. amin, Nah, amin. yo kaya ngapa wit saka praon dados yo ngadeg kabeh nduk